Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu salatil laili. Babu salatil laili utawi iki kubab martelakne salat wengi. Wa bilaihi haddatsana Ibrahim bin al-Mundhir. Haddatsana ceritanina ing kita sapa Ibrahim bin Mundhir. Wala ngucap sapa Ibrahim bin Mundhir. Haddatsana wa ceritanina ing kita sapa Ibnu Abi Fudaikin. Ibnu Abi Fudaik. Kala ngucap sapa Ibnu Abi Fudaik. Haddatsana wa ceritanina ing kita sapa Ibnu Abi Dzibin. Ibnu Abi Dzibin anil Makburi saking Makburi an Abi Salamah bin Ibni Abdurrahman saking Abi Salamah bin Abdurrahman an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam saat temene Nabi sallallahu alaihi wasallam ikan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lahu tetep kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa hasirun kloso yabsutuhu kang beber sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binahari ing dalam wektu utawa mangsa rina wayah tajiruhu lan gawe kamaran sapa Rasulullah hu ing hasir bilaili ing dalam wayah wengi wasaba mongko padha nuli nekani ilahi maring Kanjeng Nabi sapa nasun menungso wasallu mongko padha salat sapa nas waraahu ana ing dalem burine Rasulullah. Masih berkaitan dengan kemarin salat lail juga. Jadi sahabat iki Kanjeng Nabi dahulu ini melu-melu salat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi akhirnya duwe kebijakan mungkin wedine lek masih karena wahyu saat itu turun diwajibne dadi malah ngabot-ngabotne nggih mulane masih wayah-wayah ngoten niku apa masih masa tumurune Al-Qur'an niku banyak peristiwa-peristiwa yang terjadi baik itu dengan Rasulullah atau istri-istrinya dengan sahabat itu akhirnya menjadi suatu hukum. Dalam artian peristiwa itu dijadikan iktibar. Al-Quran pun membicarakannya. Nah, ini dalam hadis ini juga Rasulullah memiliki seperti tikar yang dimana kalau di malam dibeber, kalau di siang hari itu dibeber, dan ketika malam dibuat seperti kamaran. Nah orang-orang itu tetap berada di belakangnya Nabi untuk ikut sholat lek Kanjeng Nabi. Memang sholat lek karo misalipun niku ulama kita niku benten nggih. Ning rasa bareng nggih benten. Nggih. Karena napa duwe anu dhewe anu nggih. Napa niku hubungannya, taluknya dengan Allah gitu. Benten-benten. Wong swara mawon benten-benten kok. Nggih to. Swara pun itu pengaruh di dalam manu kita. Wong guru kula iku biasa dhisik setiap kali badhe kula kemutan amaliyah ngoten ngrasani itu kaya nyes banget ngono gur maos padahal hanya nadanya biasa ya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kula mulai alit maksudnya selama mondok di situ dari sanawiyah niku atau sampai aliyah lek Mbah Yai mau cak niku niku koyone seneng ngono ning jero ati itu. Padahal biasa. Padahal biasa anu niki. Ya maksudnya nadanya ya seperti mungkin anu itu tapi dinyes di dalam hati ya beda. Wa bilai hadatsana Abdul A'la bin Hammad
Hadatsana ceritanina ing kita sapa Abdul A'la bin Hamad. Kala ngucap sapa Abdul A'la bin Hamad, hadatsana ceritanina ing kita sapa Wuhaib bin Wuhaib. Kala ngucap sapa Wuhaib, hadatsana ceritanina ing kita sapa Musa bin Uqbah, Musa bin Uqbah an Salim bin Abi Nadhr, saking Salim bin Abi Nadhr, an Salim Abi Nadhr saking Salim Abi Nadhr. An Yusrin apa Busrin niku? Busri bin Sa'idin saking Busri bin Sa'id, an Zaid bin Sabitin saking Zaid bin Sabit, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ittakhadha dateake utawa ngalap sapa Kanjeng Nabi hujratan ing kamaran ing kamar. Kala ngucap sapa mau Zaid hasib tu kala ngucap sapa Said ya Said saturunge Zaid kala ngucap Said hasib tu jono sapa ingsun annahu sak temene Zaid iku kala ngucap sapa Zaid iku kala ngucap sapa Zaid min hasirin ing lafat min hasirin fi Ramadana ing dalam Ramadan min hasirin saking kloso fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan. Kalau menurut pendapatnya daripada Said ini, Zaid menyatakan bahwa kejadian ini terjadi pada bulan Ramadan. Fasolat mengko salat sapa Rasulullah sapa Nabi fiha ing dalam hujrah. Layaliya ing dalam pira-pira wengi. Fasolat mengko anut salat bisolati kelawan salate Kanjeng Nabi sapa nasun menungso minas habi saking pira-pira sahabate Nabi. Dadi akhirnya Kanjeng Nabi salat ning kono padha wong iki padha ngikuti, padha melu-melu, padha makmum. Falamma lima monggo semangsane weruh sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan nas ja'ala tumandang sapa Rasulullah sapa Nabi alaihi Rasulullah utawa Nabi iku yang lungguhan sapa Rasulullah yang lungguh sapa Rasulullah ora resne fa kharja mongko miya sapa Rasulullah ilaihim maring nas lalu Rasulullah menghampiri para sahabatnya faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi kon aratu teman-teman ora sapa ingsun alladzi ing suwiji perkara raitu kang wis ningali sapa ingsun min soni ikum saking penggawe sira kabeh wasallu mongko salat sira kabeh ayuhan nasuhe sekerine eling-eling sekerine padha menungso ayuhan nasuhe eling-eling sekerine menungso fi buyutikum ing dalem omah sira kabeh sungguh aku telah tahu apa yang telah kalian lakukan bahwa kalian salat di belakangku melu-melu aku apa jeneng menyontoh aku melu-melu ngintil terus kaya teng Kanjeng Nabi. Lalu beliau wis saiki salat kabeh ning omah sira kabeh wis rasa melu-melune aku tapi bengi saiki salat ning omah sira kabeh. Wa inna afdhala sholati monggo sak temene sautamane salat iku salatul mar'i salate wong lanang bibaiti dalam omai mar'i ilal maktubata kejaba salat fardu salat sunah ya apike ning omah wae sing fardu ning masjid ning masjid ngoten niku ning omah yo di omahe tinggi salat ben untuk keberlimpahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, sing maktubah niki tetap supaya di masjid. Kala ucap sapa afan hadasana was nyeritanina ing kita sapa Wuhaib bin Wuhaib. Kala ucap sapa Wuhaib hadasana was nyeritanina ing kita sapa Musa. Kala ucap sapa Musa samitu krungu sapa ingsun apa Nazri ing Abu Nadhr an Busrin saking Busr an Zaidin saking Zaid an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam
babu jabi takbiri utawi kubah mertelake netepake ni takbir netepake takbir waftitahi sholati lan ngawiti sholat wa bilai hadatsana Abul Yaman hadatsana nyeritanina ing kita sapa Abul Yamani Abul Yaman maksudnya Abul Yaman itu bercerita kepada Imam Bukhari kok sing awal dhewe tetap Imam Bukhari itu hadatsana itu sing awal Imam Bukhari diceritani oleh Abul Yaman diceritani oleh Shu'aib diceritani oleh Zuhri diceritani oleh Anas bin Malik baru ada cerita tentang Rasulullah ngoten niku Mas. Wa bilai hadatsana Abdul Yaman ini yang pertama ini Abdul Yaman ceritani kepada Imam Bukhari. Ora ngucap sapa Abdul Yaman akhbarona wa kabarna ing kita sapa Shu'aib ani Zuhri saking Zuhri kalau ngucap sapa Zuhri akhbaros aweh kabar ni ingsun sapa Anas bin Malik al-Ansari kang bangsa Ansari ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rakiban nunggang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farsan ing jaran fajitu fajuhisa mongko den tatoni apa sikuhu bagian sisih awake tengen Nabi sisih awak tengene Nabi apa sikuhu al-aimanu kang tengen kala ngucap sapa Anas radhiyallahu anhu wassalamu salatu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lana ngimami mari kita yauma idzin ing dalem begini dina salatan ing pira-pira salatan ing siji salat mina salate saking pira-pira salat wa huwa hadi utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku wong itu wong kang lungguh Rasulullah sallallahu kita waraahu ana ing burine Rasulullah udan hale lungguh sumakola nuli ketika sapa Rasulullah lamma sallama ana ta ora salam sira ikola ngendikan sama Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma salama semangsane salam sapa Kanjeng Nabi kala ngucap sapa lamma salama semangsane salam sapa Nabi inna majuina angin pastene den dadekake sapa imam iku utama supaya den nut sapa bihi imam supaya den nut apa bihi imam ida salam menghargane salat sapa imam wa iman hade jumeneng wasalu mongko salat sira sekabeh kiaman kelawan jumeneng untuk ngadeg wa ida rakanan ma'rikalane ruku sapa imam farkau mongko ruku sira kabeh wa ida sajada lan ana dalam arikalane sujud sira sapa imam wa idza sajada kana sujud sapa imam wasjudu mongko padha sujud sira kabeh wa idza qala kana ngendikan sapa imam sami Allah liman hamidah ing lafaz sami Allah liman hamidah sami hamidah sapa Gusti Allah liman Gusti wong hamidah bejo akan muji sapa wong ing Allah fakulu mongko ngucap sira kabeh Rabbana do pangeran ingsun walakal hamdu lan kutuwi panjenengan alhamdulillah walakal kutuwi panjenengan alhamdulillah tawi sedayane puji. Jadi imam itu memang harus dipakai di note ngoten. Nek ngiling lali gawe wong lanang napa? Baca tasbih. Wong putri cukup dengan berkeplok wis dhewe rumus-rumus ngoten niku wis penak dadi awake dhewe iki. Ora ana keplok, ora ana
tasbih awake dhewe tetep bener ngono. Karena sholat itu ya waya nganu ngimami ataupun nganu dengan bersamaan orang itu ya membutuhkan konsentrasi. Engko gur lali titik ini iso mbayang lali rakaate lho. Iki mau wis entuk pira anu barang ngoten nggih. Nah niku was-was akhire. Sering ngoten niku dipilih sing paling pendek, sing paling titik sik wae nggih. Ya dhewe meyakini sing paling titik. Wa bilaihi hadatsana Qutaibah qala hadatsana Is'an bin Syihab. Hadatsana ceritanina ing kita sapa Qutaibah tu Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah. Hadatsana ceritanina ing kita sapa Laisun Lais. An Ibnu Syihab sangi Ibnu Syihab an Anas bin Malikin saking Anas bin Malik. Anahu qala satemene Anas iku kala ngucap sapa Anas kharra tadi kharra tiba sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusiawi sekali nggih. Kanjeng Nabi nggih jatuh. Sampai numpak ning kuda nggih jatuh. Dadi terus awake dhewe ngertos hadis ngeten iki dadi ngertos pripun wonten lho sanyatane Kanjeng Nabi ini. Ora gur diangen-angen. Nggih. Diangen-angen Kanjeng Nabi enggak pernah jatuh, enggak pernah rugur. Nggih. Kegiatane mungkin kita ngertos. Bahkan Kanjeng Nabi kadang-kadang nek siang niku mubeng teng garwane sedaya. Garwane wonten 9 niku silaturahmi sedaya. Kharra tiba sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an farosin saking jaran. Fajuhisa mongko den tatoni sapa Rasulullah. Fasalla mongko salat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lana mari kita qaidan krana arah ngimami. Wasallina mongko salat sapa kita ma'al sartane Rasulullah kuudan kali pira-pira wong kang lungguh. Sumang sarapan uri bubaran sapa Rasulullah. Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inamal imamu angin mestine utawi imam au inama sakun narawi au inama cuila utawa sakunnya inama tentate inama cuila angin mestine tentate apa sapa imam liyutama iku supaya denut sapa bi imam wa idza kabara mengkonekan takbir sapa imam wa kabiru mongko takbir sira kabeh wa idza raka'ana nalgane ruku sira kabeh la idza raka'ana nalgane ruku warkau mongko ruku sira kabeh wa idza rafa'a malan talikane ngangkat sapa imam farfa'u mongko padha ngangkat sira kabeh wa idza qala la talikane ngucap sapa imam sami abu birakaken sapa Gusti Allah midhaketaken sapa Allah Gusti Allah liman kedhe wong hamidahu kang muji sapa hamidah muji sapa wong iman hamidah liman sami amir sapa Allah Gusti Allah liman kedhe wong hamidah kang muji sapa man Allah wa qulu mongko ngucap sira kabeh Rabbana do pangeran kita likulaka tetap kedue panjenengan alhamdulillah sakabehane puji wa idza sajada karane sujud sapa imam pasuju mongko sujud sira kabeh. Nah dadi makmum iku kuwatir manut mawon. Enak. Tangguhane diwadah imam. Tiang-tiang riyen memang negas nih sing paling utama itu tetap kan sholat berjamaah, wabil khusus sholat subuh. Ada cerita nih kok yang namanya Mbah Hamid Pasuruan itu diketahui orang yang sing ngadukan sampai sulit untuk namanya dahar maem kebutuhan sehari-hari ini kerja kok ya dipecat apa kok ya wangel istilahnya sampai berkaitan dengan maisha. Berkaitan dengan maisha. Pokoknya di niku ada napa wonge mengadu ni Mbah Hamid Pasuruan pripun Mbah niku kita niku ngalami kaya ngono ngene iki diceritakne kronologinya kehidupannya yang sangat berat
untuk makan pun berat. Mbah Hamid Pasuruan itu udah ngendikannya, beliau berkata, wes coba wes esok mulai sesuk ya sholat subuh berjamaah, supaya sholat subuh berjamaah. Ngantos kapan Mbah? Ya wis rapopo rasakno 6 bulan ya. Rasakno wae 6 bulan saja. Engko angen-angenen terus rasakno. Antara penak karo ora kepenak iki akeh ndi. Antara kepenak dan ora kepenaki akeh ndi selama 6 bulan kuwi, tapi sampean gelem salat subuh berjamaah. Ora dhewe lho. Kalau dewi ya walaupun anu ya beda, ngangkatnya sih abot, karo berjamaah. Akhirnya tiang niku mau nggih anu niku. Selama niku ngamali terus subuh wae jamaah bersama-sama dengan imam, sawuh wae ngelakoni sing didhawuhi Mbah. Terus akhirnya nggih sowan niku dengan sudah keadaan yang berbeda. Makanya memang sampai para ulama-ulama itu khusus menjadikan sholat wabil khusus sholat subuh itu sebagai anu melakno sampai tanda-tanda orang yang istilahnya munafik itu bisa diketahui dari sholat subuh dari isya. Yang nglakoni sholat subuh harus isya kok abot berarti di dalam dirinya masih ada banyak kemunafikan. Nah ini harus diterap nih sama itu ulama-ulama di dulu solusi ini ngono lho. Ngomong waktu karena memang ada waktu, ada tempat. Waktu sing mustajabah, ada tempat mustajabah. Lah iki ngumpul nih. Subuh salat berjamaah ngumpul nih to. Nek ning omah kan ora tempate sik urung mustajabah to. Tapi di masjid kan betina tinggi salat wong sakmono. Enek sing wong sing saleh, sholawate, maca Qur'ane, enek wong sing tulus, orang-orang sing anu itu jadi tetap masjid ngumpul di dua tempat itu ada di masjid. Satu tempat yang mustajabah, yang kedua adalah waktu yang mustajabah. Subuh itu kan ngoten niku. Jadi kedua-duanya tempat dan waktu ini kalau sudah di awake dhewe ngertosi ngeten iki awake dhewe kedai sudah harus napa niku memahami, aku golek-golek sing waktu sing mustajabah. Nyapa to dongaku sing urung dikabulne misalnya buat ngoten niku. Sambil introspeksi terus mengingat-ingat niku. Kita ya perlu mencoba kabeh niku di anu ukurane awake dhewe ora ngerti kok nggih. Kecuali harus ditutupi Gusti Allah. Tapi kan awake dhewe ora ngerti, mulane harus mencoba titik apa ya iki sing kurang iki. Pernah ada seorang kiai, maka dia pernah berkaitan dengan waktu yang mustajabah dan tempat mustajabah. Pernah ceritanya itu dulu di pesantren itu ada nomor itu maling diuber ya. Diuber karo kanca-kancane niki kiai goleki ora arahe kono. Dhewe wis krana ya wong mungkin wis linuwih dari yang lain teman-temannya, dia mencari arahnya Kodorono, Dewi pada arah ke berlawanan dengan teman-temannya yang mengejar maling itu. Akhirnya malingnya ditangkap oleh orang itu. Koning masjid. Di masjid itu terus di bondo, setelah di bondo niku napa niku wis karo jaminanku ora usah dianu iki wong-wong iki. Aja dipiloro malinge iki. Tenan to, pokoke njaluk kepada teman-temannya untuk tidak istilahnya memukuli dan sebagainya. Wis saiki aku tak salat subuh sik kan karena hampir subuh to niku. Ditinggal salat subuh saiki tak jaga pasrahne kanca iki aja dipukuli, pokoke kan sudah ditaleni to niku. Salat subuh. Ketika salat subuh niku terus akhirnya di malingi tetap dipukuli karo kanca-kanca. Terus diajar nemen kae. Akhirnya maling ini ku sedo. Nah, setelah sedo niku sebagai penyesalan niku nggih nganu niku. Pokoke nek mujahadah barang niku kiai niku wis senengane teng masjid.
Dadi nek pomo awake dhewe iki nglakoni kesalahan ning apa kuwi digoleki ya ning panggonane sing awake dhewe salah kuwi mau tinggi nebusi tinggi kebaikan. Makanya dikatakan toh ittaqillaha haitsu ma kunta wa bi sayyi'atil hasanata tamhuha wa khariqin nasa bi khuluqin hasanin. Kabeh nek fidyai ana tebusane. Imam Ghazali ngendikan juga toh nek wong senengane sosokan maca Al-Qur'an ora suci bareng nyekel-nyekali ngono kae. Saiki nek pamane pengen nebusi Al-Qur'an diambungi. Ngoten lho. Al-Qur'an diambungi. Nek ora diambungi carane napa? Kadang-kadang tuku Al-Qur'an terus diwakaf-wakafne. Kuwi nggih nebusi jane. Dadi awake dhewe kudu duwe nek sing wah iki sing aku urung sempurna apa nih. Kuwi kan berkaitan dengan Al-Qur'an, mungkin dengan kesalahan awake dhewe sing perlu berkaitan itulah kita gitu nglakoni juga ittaqillaha haitsu ma kunta wa bi sayyi'atal hasanata tuha. Dadi sing maune elek ning kono iku kudu ditutupi gawe apa? Senengane maune apa misale mendem. Ya wis saiki kena wah mendem barkain mangan to, barkain minum to. Saiki seneng nukokne wong minuman, nukokne manganane wong-wong di istilah jamaah ning Imam Ghazali ngetikane ngoten niku. Tuh biasane dhewe mendem wis saiki sedekah makanan, sedekah Jumat. Dadi disesuaikan dengan ritme yang apa yang buruk dari wabi sayyatal hasanah. Dadi tutupono ikutilah yang buruk tadi dengan kebaikan. Wabi sayyatal hasanah tamhuha, maka yang baik itu akan menutupi yang buruk. Ngoten niku. Dadi nggih enek kedah memiliki rumus-rumus ngoten niku. Niku Imam Ghazali saged detail ngoten niku lho. Awake dhewe ditutulne carane. Iki aku duwe kesalahan apa di anune ngoten niku. Nggih, ngoten.